Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di BBC Budiono Pintar Channel. Awali dengan basmalah. Semoga mendapat manfaat dari tayangan ini. Serta jangan lupa tekan tombol like, beri komentar yang santun, dan subscribe agar selalu mendapat notifikasi tayangan baru dari kami. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ataman Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyina wal mursalin salawatullah wa salamuhum alaihim ajmain wa ali kullin ma sabiqulin wa jami khulafai rasyidin Nabi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Aliin radhiyallahu anhum jami'ah wa ila hadratin Nabiyullah Khidir Abil Abbas wal Yabil Malkan wa Jamil Amya wal Mursalin wal Malaikatil Muqarrabin ulama ilamina mukhlisin wal qura'inal muhaddisin wal musannifin wal mufassirin masrufin wa jami'i a'immatil mujtahidin fiddin wa muqallidina lahum ila yaumiddin lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadrati jamil awliya wa syuhada wa salihin min aina makanu masyariqil ardi wa maghribiha min yaminiha wa shimaliha wa baghriyah wa ila hadrati jamil muassis jamiatin nadatul ulama bayai Khalil Bangkalan bayai Syari bayai Wahab Asbullah bayai Syari bayai Asad Samsul Arifin wa jami'a wanihim wa dzurriyyatihim wa munafidihim lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa lidayya bil mu'minina amin ya rabbal alamin. Wa ila hadrati mu'allif hadzal kitab wa mu'alliful kutub ali ta'lamna wa alamna wa jami' man hadur bi majlis ridha li syafaat rasulillah karimatillah barakatillah ma'ilah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahi wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daradahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma zidna ilman wa fahma ya kashifal mushkilat. Iksib annal hujuban wujihadil ma'ani hatta nattali ala khafiyati hadil muskilat wa akhfadna minal khata' wa zalam wa anta muwaffiqu kulli amrin wa anta allamul ghuyub. Innal ladzina yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalilah ulaika la khalaqun lahum fil akhirah. Falaqad khalla ala lisan niku. Qala musannifu rahimahullah. Falakot halam moko teman-teman dadi udar niku dadi copot, dadi halal. An lisani saking lisan ingsun apa ugdatus sumti bundelane meneng. Watawakoni lan ngalungi merungkeri ing ingsun apa ugdatul kalami pertanggungjawaban ngomong. Pertanggungjawaban janji ini pertanggungjawaban ngomong guneman wakola datundut kilan tegese kalunge guneman gunem ma ing perkara antakang utawi sira iku musabirun netepi niku nglakoni alias bahasa sakniki niki ndablek ngono. Musabirun kan ndablek alaihi ing atase mah wa minal umyi nyatani bodho kebodohan
bahasa kasar ngono ya piye ra diomongno bahasa kasar niku picek ngono ya ora bener picek maksudnya iki bodoh ngono wae lek bahasa Arab niku pun sopan tapi lek bahasa Jawa niku kata picek niku pun mentok picek anjaliyatil haqqi saking pertelane perkara kang hak ma'allat jaji sertane dawak-dawakno fi nusratil batili ing dalem nulungi perkara kang batil wa tahsinil jahli lan bagusi kebodohan nganggep bagus tentang kebodohan ngarani apik tentang perkara sing salah wa tasghib lan provokasi iku menfitnah ngobah-ngobahaken Allah menfitnah halaman ing atase wong asaro kang milih sapa man anuzua ing mareni qalilan khaliqidik an marasimil khalqi saking formalitase makhluk formal rasmun niku sing resmine makhluk formale makhluk wa malanan condong sepeman mailan kelawan condong yasiron kang kidik an munazamat rasmi saking netepi rasmun perkara zahir napa niku formal keformalan ilal amali maring lakoni bimuktadul ilmi kelawan tuntutane ilmu tomaan krana ngarep-ngarep finai lima ing dalem perkara perkara tu'ubida kang den sembah sapa Allah bi kelawan ma min tazkiyati nafsi nyatane bersihaken nafsu tomaan krana min tazkiyati nafsi wa islahil qalbi lan bagusi ati di maksude Imam Ghazali ndawuhaken aku nulis kitab ini pertama dengan ucapan alhamdulillah nomor loro dengan ucapan sholawat yang bisa menghabiskan semuanya Rasul. Nomor telu saya sudah istikharah memilih yang baik kepada Allah Ta'ala, minta yang terbaik kepada Allah Ta'ala. Ketiga, saya bergegas semangat dan mendahulukan untuk mematahkan kekaguman, kegawaan orang-orang yang memaki-maki terhadap ulama sufiyin, terhadap ulama-ulama sufi, termasuk orang-orang yang membersihkan hati. Rabian ayyul azil al-mutaghali fil azli mimpaini zumratil jahidin, yakni golongan orang-orang yang ingkar dengan kebenaran, yang melampaui batas fit takri wal ingkar, di dalam mengkritik dan ingkar terhadap sufiyin mimbaini tabaqatil mungkirin al-ghafilin, yakni golongan orang-orang yang telah ingkar dari orang-orang yang lupa tentang akhirat. Falakot halalisani an lisani uqdatus sumti. Sekarang ini sudah saatnya, kata Imam Ghazali, sudah saatnya lesan saya lepas dari genggaman, lepas dari ikatan berbicara. Wis saiki wayahe aku ngomong, sudah saatnya saya berbicara. Wa tawaqqani uhdatul kalam, dan sudah saatnya sekarang ini saya mempertanggungjawabkan berbicara, tanggung jawab untuk berbicara. Pakola datunut kini kalungan ngomong niku nggih ya cancut tali wondo untuk berbicara. Berbicara apa? Sudah saatnya saya sekarang ini berbicara, ngomong, memberi nasihat
ma anta musabirun alaihi minal umyi min jaliyatil haq, tentang sesuatu yang sekarang ini kamu masih kontinu melakukan kebodohan-kebodohan dari kebenaran, kebodohan-kebodohan yang jauh dari kebenaran, ma'alajat fi nusratil batil, dan selalu gigih untuk membantu hal-hal yang batil, yakni gak mau barang yang hak, wa taksinil jahli, dan hal-hal yang bodoh, hal-hal yang salah dianggap benar. Sudah saatnya aku ngomong koyok ngono, sing dimaksudaken niki adalah golongan para fuqaha yang hanya selalu mendahulukan hukum-hukum formal. Maaf, di dalam masa dulu niku kata fikih niku yang berkuasa, yang mengimplementasikan adalah pemerintah. Jadi tidak fikih yang sampean pelajari, ngeten niki pelajari, sampean pelajari fikih sekarang ini masuk fikih-fikih yang hubungannya dengan jinayat, yang fikih dengan hubungannya muamalat, itu sebenarnya hanya energi belaka, mempersulit diri. Kenapa kok mempersulit diri? Tidak ada gunanya, karena di dalam prakteknya fikih niku yang mempraktekkan satu adalah amir, pemerintah. Kedua, orang-orang yang telah ditugaskan oleh amir, yaitu para gubernur, pengadilan, baik pengadilan negeri, pengadilan agama. Kalau di sini, kalau di sana itu pengadilan agama. Ketika pemerintah sudah menetapkan fikih dengan fikih, melakukan undang-undang dengan fikihnya, para pengadilan sudah menggunakan dengan fikihnya, sudah. Bagi yang lainnya, pihak ketiga, yaitu mutakalif, tidak ada gunanya, sudah. Walaupun sampean berbicara ada pendapat ini bagaimanapun nggak akan bisa dipakai. Kenapa? Karena hukmul hakim yarfa'ul khilaf. Jadi yang ditetapkan oleh pemerintah itulah hukum yang semestinya. Oleh karenanya, kadang-kadang kita berbicara soal fikih di dalam masalah hukum sah tidak sah, sah tidak sah. Dan menurut pendapat ini yang kuat sah, yang kuat tidak sah, dan lain sebagainya. Itu ya hanya bahasan untuk pengetahuan saja, secara gampangan kajian ilmiah. Prakteknya yang kuat dan tidak kuat, yang ditetapkan oleh pemerintah itu yang kuat. Walaupun sama mengatakan gak sah, tapi yang dipilih oleh pemerintah itu yang sah, yaitu. Kalau sekarang seperti hanya hukum muamalah sah dan tidaknya, itu terserah OJK, dan bukan terserah fikih panjenengan. Fikih panjenengan hanya kajian belaka, itu disebut dengan mutakalif. Nah di sini waktu zaman Imam Ghazali lagi gencar-gencarnya orang yang sangat fanatik dengan fikih yang formal, karena memang ada syai'unnya kalau fikih yang formal, tapi untuk ilmu-ilmu yang mestinya urusannya dengan hati ini diabaikan. Makanya Imam Ghazali mengatakan saatnya saya berbicara tentang hal-hal yang sekarang kamu masih musabir, masih kontinu, masih aktif, masih aktif atau masih ngeyel gitu ya. Masih dablek le bahasa Selopura. Saya akan berbicara tentang hal yang kamu masih dablek, melakukan kebodohan, menjauhi kebenaran, menjauhi hak-hak yang sudah nyata, dan selalu ma'alajat fi nusratil batil, selalu berusaha membantu kebatilan dan hal-hal yang bodoh kau anggap baik. Bahkan watas'air wastasghib alaman asara nuzu, kamu menyebarkan fitnah terhadap orang-orang yang memilih keluar nuzul niku, nyopot niku keluar sedikit dari fikih formal, dari formalnya makhluk-makhluk, dan condong sedikit menuju untuk mengamalkan sesuai dengan tuntutan ilmu.
Orang-orang yang memang sudah keluar dari fikih-fikih formal, keluar dari mulazamati resmi, menetapi keformalan menuju mengamalkan tentang tuntutan ilmu yang didapatkan, yaitu ilmu akhirat. Ilmu apa? Yaitu tazkiyatin nafsi wa islahil qalbi. Ilmu untuk membersihkan hati dan memperbaiki hati. Kenapa tama'an fi naili ma tu'bidallahu bihi? Karena mengharapkan untuk mendapatkan nilai ibadah kepada Allah Ta'ala. Orang-orang yang semacam ini malah kau fitnah, malah kau anggap sesat, malah kau anggap salah. Ini zaman dulu, makanya banyak orang-orang yang memperjuangkan agama yang betul-betul murni malah dituduh sesat, termasuk seperti Al-Khalaj bin Mansur dibunuh karena dianggap sesat. Tapi apa yang terjadi setelahnya dibunuh, darahnya malah berputar berlogo kalimah la ilaha illallah. Syekh Al-Buti kau penjarakan, kau anggap sesat. Syekh Abu Yazid Al-Bastami kau jadi hukuman gantung sampai 3 kali. Syekh Abu Yazid Al-Bastami dijadi hukuman agung, tapi lolos terus. Kenapa? Ya dianggap sesat. Kenapa kok dianggap sesat? Karena enggak sesuai dengan fikih formal, hukum-hukum formal. Lah disinilah Imam Ghazali ingin berbicara tentang itu. Kemudian, kenapa mereka itu kembali kepada tuntutan ilmu, yakni tazkiyati nafsi wa islahil qalbi wa tadarukan li ba'dima wa tadarukan macane kok endi mang wa tadarukan lan krana nusuli li ba'dima maring setengah perkara parata kang wis dingin apa mamin idaatil umri saking entek umur, ya untuk ngijoli tentang usia yang sudah habis, asal kesalahan-kesalahan yang menghabiskan usia. Hanya sebagian untuk ngijoli sebagian hal-hal yang sudah terjadi, yaitu yang mensia-siakan umur untuk melakukan hal yang tidak ada manfaatnya. Kenapa kok sebagian yaksan krono putus asa minta mamita lagi saking sempurnane ngijoli. Lek nyempurnane sipol jabilan nambeli krana te nambeli kuwabeh wis ora iso. Mereka telah bertujuan untuk mengamalkan ilmu, untuk beramal sesuai dengan tuntutan ilmu, meninggalkan tentang formalitas untuk ngijoli sebagian yang hilang, yaitu mensia-siakan umur dalam melakukan hal yang tidak ada manfaatnya. Kenapa kok sebagian yaksan minta mamit tahlaki wal jabri? Karena sudah tidak mungkin untuk nusuli kabeh, sudah terjadi. Jarene nasi sudah kadung jadi bubur, nggak bisa jadi nasi lagi. Tapi ya masih bisa dijual dengan bubur. Jangan putus asa gitu. Isone dijual bubur ya dijual bubur, kaya ngerti iki anune. Demikian pula isone niki wis ngilangno barang-barang yang sudah keliwat, enggak mungkin keseluruhannya menambeli wis gak bisa. Ya wis libak dima faroto minito atil umri untuk ganteni ngono lho. Ngijoli sebagian yang sudah hilang dari mensia-siakan usia dalam melaksanakan hal yang tidak ada manfaatnya. Kenapa? Yaksan minta mamit talaki wal jabri, karena lek nyempurnakno nambeli keseluruhan, nusuli keseluruhan, yaksan putus asa. In mungkin iku wis gak mungkin maneh, karena wis nasi wis jadi bubur. Makanya karena nasi sudah jadi bubur, usahakan jangan dibuang, buburnya saja dijual, ngeten mawon, dijual dengan bubur.
Niku wong sing gak putus asa walaupun kena sebagian. Ojo malah kagian penggawean wis barang wis kena wis dipangan wis malah justru diolah maneh kaya wong sego dodol sego goreng. Wong sego wis lagi mangan karep enak ngono malah diolah digoreng barang. Niki wong kakean kola niku jenenge mutakalif iki ngriku. Mutakalif. Wis. Wan khiyaron lan ngumpulaken min himariman an himariman saking desekane wong dikumpulane wong kala kang dawuh fihim ing daleman sapa sahibu syar'i Kanjeng Nabi kang duweni syariat sholawatullahu alaihi ajmain. Piye dawuh Kanjeng Nabi? Asyadun nas azaban. Asyadun nas utawi banget-bangete menungso apane azaban siksane yaumul kiamah iku alimun lam yang fa'hu kang ora manfaati ing alim sapa Allah bi ilmihi lan ilmune alim. Nomor loro, nomor telu nih berarti dia yang kau provokasi, yang kau fitnah itu adalah orang-orang yang sengaja keluar sedikit dari formalitasnya makhluk, kebiasaannya makhluk, condong sedikit dari formalitas untuk mengamalkan tuntutan ilmu karena mengharapkan ibadah, mengharapkan nilai ibadah kepada Allah. Apa giniku dengan cara membersihkan nafsu, membersihkan hati, memperbaiki kebusukan hati siji. Nomor loro untuk mengganti ngijoli teranune nambani sebagian yang sudah hilang, nambeli nyulami sebagian yang sudah hilang, yakni usia yang digunakan untuk melakukan sesuatu yang tidak ada manfaatnya karena memang tidak bisa ditambali semua. Nomor telu wan khiyaron untuk mengumpulkan dari menjauhi anu ora min an dari golongane menungso, dari golongane menungso yang oleh Rasul diklaim disebutkan asaddun nas adzaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'ullah bi ilmihi. Repot. Jadi besok niku paling banter, paling berat siksane atau paling berat menyesalnya di hari kiamat adalah orang-orang yang tidak manfaat ilmunya. Wong sing ngalim yang tidak manfaat ilmunya niki paling berat. Man istada ilman wa lam yasdad hudan lam yasdad minallahi illa bu'da. Lah, karena dikatakan besok niku akan dikatakan asyadun nas khatratan yaumal qiyamah salah satu paling susah-susai, paling rugi-rugine ngerasa nolongsone menungso wonten dinten kiamat niku wonten telu. Pertama rajulun kana lahu amalun faja'a ghairu yaumil qiyamah bi afdola amalan minhu. Dhewe pede duwe amal apik akan mendapatkan balasan sing apik. Tiba-tiba ada orang yang lebih mulia datang membawa amal sing luwih akeh, luwih apik, luwih hebat. Niki akan menyesal. Tapi sudah nggak bisa ditambeli lewis nang kono. Masya Allah. Nomor loro warajulun kana lahu malun falam yatasaddaq minhu fawarisau ghairuhu fatasaddaqa minhu. Aduh. Seorang laki-laki yang telah mempunyai harta yang banyak, wakeh tapi gak sempat sedekah, terus maringono diwaris oleh orang lain dan oleh orang lain disedekahkan.
Niki menyesal itu kan yo bondoku biyen toh. Jadi yang perlu mendapatkan pahala kan saya toh. Kok malah sing oleh pahala dia. Mergo yo apa masalah waktu kok cekel ora kok sedekahno, sedeng dicekel wong disedekahno. Lah niki nomor 2 niki menyesal. Dan paling menyesal niku besok ya orang-orang yang sedekah niku. Orang sing enggak tahu sedekah niku makanya wong-wong mati niku kepingin podo mulih. Kalau sudah pulang bukan ingin melakukan sholat, bukan ingin haji, bukan ingin umroh, bukan ingin poso. Lu opo sing dikepingini? Laula akhirtani ila ajalin qarib. Mbok yo Gusti lek niku wis mati tapi mbok ya Gusti kula panjenengan tunda malih pada usia sedilu mawon balikno nang donya. Lah kowe tenapo lek nang donya? Fa as-saddaqa wa akum minas sholihin. Kula badhe dadi sedekah. Kula badhe sedekah. Niku lek wong wis mati niku kepingine mulih niku ora kepingin haji, ora kepingin umroh tapi kepingin sedekah. Ngene. Damulane kula lan panjenengan kudu golek jalan sedekah. Lah niki ngaji ngeten niki lek kula lan panjenengan purun menggunakan kesempatan pompong akeh wong kumpul lan niku dikai sarapan pagi ngoten tambah. Niku lek pun jalan panjenengan mbok pertama niku urunan dan senyap niku insyaallah niku nanti gentenan wong-wong sing katene ngekeki niku gentenan kayak akad barokah niku koyo ten Masjid Ta'awun ngoten niku malah uang masjid enggak pernah enggak pernah dikeluarkan yang asalnya saya katakan boleh gak apa-apa duit masjid sing untuk kemaslahatan dikai gawe mangan gawe pengajian niku oleh pokok wis melebihi dari kebutuhan bangunan aku ngoten lho. Terus setelahnya itu ternyata kenyataan itu malah enggak malah ora tau ngetokno mergo kabeh sesuk kula mawon, sesuk kula mawon. Lha masalah ini ku mangke pancen kenduran pancen sedekah sing paling berarti ya sik wisuk ngoten iki anuan iki. Lek wis awan ora pati laku. Pemane bengi lah kok kare berkat mambu. Ngoten ini. Lho nek umpama ngeten iki. Niki ya guyon ya temenanan. Niki pas mujudaken niku manggo. Daripada terus panjenengan lek wis mati kepingin ngekeki mangan nang wong ngaji wis ora iso. Lah gitu, laula akhirtani ila ajalin qarib. Ya Allah kula panjenengan paringi mangsul malih Gusti sedilu mawon. Tinapa? Fa asaddaqa kula badhe ngekeki mangan tiyang-tiyang ngaji. Ngoten ini. Wa akum minas sholihin lan kula badhe dados yang saleh. Jahe Gusti Allah. Wa akum minas sholihin wa asaddaqa wa akum minas sholihin. Terus ida jajalum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Kasep mesti jawame katen. Kasep wong biyen wis bolak-balik dielingno ya panggah jegideg kok saiki arep. Lho anggap sedekah. Engko paling kuwi mulih ya iman maneh. Lho kan ngoten lan ngene. Niki. Wala umri lan demi yekti disupoto kelan pangupa jiwa ingsun kelawan usia ingsun. Innahu temen sedune kelakuan iku la sababa, ndak ada faktor iku maujud. Sama sekali tidak ada penyebab li isrorika maring dablek sira. Maring kontinu sira netepi niku lan dablek to lek ngene ya. Kowe pangan dablek to ning panggah ngeyel ae panggah netepi ae. Ala takaburi ngatasi takabur. Ala nakiri ngatasi ingkar. Kamu selalu ingkar kepada orang-orang yang telah membersihkan hatinya. Telah ingkar kepada orang-orang yang tazkiyatun nafsi,
yang keluar dari formal, hukum-hukum formal. Tidak ada penyebab lain keingkaranmu itu illada'u angin penyakit alladzi kang amma kang wis nyumrambai apa alladzi aljamal ghafira ing golongane wong akeh, kumpulane wong akeh. Lah ini orang-orang yang ingkar dengan ulama sufi, orang-orang yang ingkar terhadap orang yang membersihkan hati, orang-orang yang ingkar terhadap orang yang tidak memperdulikan dengan hukum formal, ini tidak ada lain penyebabnya, faktornya kecuali penyakit yang sudah kadung merata. Kalau wis kadung merata ngono iku ya wangel. Kenapa? Karena kalau sudah merata niku yang baik akan dijadikan jelek, yang jelek akan dijadikan baik sesuai dengan yang sudah dengan opini yang ada. Sementara menungso niku tidak begitu memikirkan tentang esensial, tidak memikirkan tentang realita, tapi hanya mengikuti opini yang ada. Melok omongane wong akeh. Lek mboten percaya nggih. Kula tangleti jenengan sarung BHS karo sarung Gajah Duduk niku terang-terangan niku kualitas ndi. Nah, niku panjenengan berbicara jujur, bukan opini. Lek opini ku wape ngarani apik BHS, tapi sampean lihat dikalkulasi BHS dijak ndawut ora wani. Gajah Duduk wani di. Sampean duwe BHS sampean umbah karo rinso lencret. Gajah Duduk pungkan karo soklin baiklin guyu gak apa-apa. Dan iki lho. Terus sampean PP BHS di PP nang panasan yen apa mon oke seneng. Tahan. Jajal BHS nang panasan pula. Terus angete digawe kemul isek kandel Gajah Duduk daripada BHS. Tapi kenapa kok seneng BHS? Opini. Mbakne akhirnya ya pinter perusahaan sarung BHS. Sing penting saiki digawe cape ae. BHS walaupun untuk kualitasnya padha karo Atlas tapi sing penting cape BHS. Ngono wis seneng wisan ngoten. Lha ini karena opini. Nah, hukum-hukum juga demikian waktu dulu itu karena opini bahwa yang diperhatikan yang bisa manfaat adalah hukum-hukum fikih yang formal yang ditetapkan oleh pemerintah. Dan penyakit yang semacam itu sudah amal jamal ghafiro sudah merata. Tidak hanya itu saja, balsamila al-jamahiro. Ini balsamila balik merata apa sih? Dak al-jamahiro ing jumhure ulama sing ngagung-ngagung wis mulai kena penyakit kaya ngoten. Napa minal kusur nyatani mundur an mulakhadati dzarwati hadzal amri saking ngliriki pokoke iki perkara wal jahli lan bodho apa bi anal amro kelawan temen sedune perkara iku idun mungkar. Jadi dia ini kok nggak ngerti kalau apa yang sementara ini dilakukan itu adalah mungkar, sementara yang ini yang telah terjadi niku jelek. Tapi merasa itu adalah kebanggaan, merasa itu adalah kebaikan. Mulane angel dituturi, yang sehingga Imam Ghazali saking pedese seperti ini itu loh. Akhirnya para ulama-ulama geram, wegel cara kontone, sebagaimana saya katakan kemarin sampai lapor kepada pemerintah sepakat kitab Ihya dibakar, nusa-nusanya diambil. Iki gak ada kemajuan terus lha iki kaya ngeten iki. Kono ngritiki ulama-ulama waktu dulu.
Niki kaya ngeten iki lek terus diutarakan nangge ulama-ulama sing wis fanatik dengan ilmu zahir, fanatik dengan ilmu formal, kan yo panas ngoten lanune. Lek panjenengan mboten pati panas mergo ora pati ngerti ilmu zahir. Lha niki. Lha teng mriki niku bahasane Imam Ghazali kan didelok saka niki mawon pun wah pedhese kaya ngenean. Mulane fuqaha ya geram niku wis pantes. Karena gini aku an mulakadzati darwati hadzal amri wal jahli lan bodho bi annal mu'amra lan temune perkara iku idun mungkar idun ala idun perkara sing agung wal khutbah lan temen setune keagungan iku jidun serius. Keagungan kejelekan ini cara penyakit sekarang itu sudah betul-betul serius, sudah betul-betul akut, perlu untuk diobati maneh. Padahal lek orang yang diobati wal akhiratu tawi akhirat iku mukbilatun madhep. Akhirat niku sudah terus lebih dekat, lebih dekat. Atin bakal teko. Lek wis atin jadi mukbilan itu madhep sudah tidak ada yang lepas darinya walau kuntum fi burujim musyayyadah. Ora peduli nom, ora peduli tuwek, kadang-kadang ngendalken sik nom ternyata yo game dhisik. Ini wal akhirah mukbilah wa dunya mudbirah. Dunya ini terus mundur. Entek, Pak. Dadi panjenengan sing bendina kaya ngeten iki ngentekno sedina karek jatahe ora ngerti lek jatahe swidak saiki wis 59 lek karek ngoten lho. Niki wa dunya mudbiratun la mahalata. Pasti niku la mahalata niku pasti pisan wis niki ora usah dijelasno niki wis melek kabeh. Wal ajal qaribun. Ajal niku nggih masa uji berlaku ngoten lho. Masa uji berlaku nih zine panjenengan niku lho. Napa ya biyen sing ditetepno niku waktu her niku qarib. Cedhek. Cedhek banget niku ora grothok, cedhek banget niku punan. Apa maneh wis kaya ngeten iki di atas 50 kene. Cedhek banget punan. Apa maneh ketika Mbak Corona rada teko ngoten niku. Pilek ngoten mawon pun malah sakniki kate ketekanan mikron. Lha niku lho menan masyaallah, jare lebih ganas maneh. Balak-balik ambulan nganging ngoten niku. Wasafaru lan utawi lunga maring akhirat iku baidun, perjalanan menuju ten akhirat masih panjang, Pak, panjang. Dunia semakin habis, perjalanan menuju akhirat panjang. Wazatulan utawi bekale sangune iku tafifun jajal. Tafifun setitik. Sangune setitik, perjalanannya jauh, akan kembali lagi di dunia wis semakin habis, ajal semakin tuh mengoyak-ngoyak kepada kita. Iki terus piye? Wal khotoru lan temstune kekhawatiran iku azimun, spekulasi. Di kekhawatiran niku ya spekulasi. Kita sangat agung. Watoriku lan temen stu, watoriku lan utawi dalan iku sadun tertutup. Masya Allah, dalan golek ilmu, golek ngaji, golek akhirat tertutup kabeh. Pada waktu ini, Pak, ya ora iki tok mulai biyen niki kuncine. Wa mautai perkara siwal kholisi kang sak liyane murni liwajilah krana arahe Gusti Allah. Minal ilmi baik niku ilmu wal amali wal amali lan amal. Indan nakiti ing dalem ngarsaning Gusti Allah kan niti-niti al basiri kang ya basir kang mirsani sampai dewetil sampai jelimet-jelimet iku radun. Niki catetane Imam Ghazali sing panjenengan perlu stempel.
Wa ma siwal khalisi liwajhillahi minal ilmi wal amali indan naqidi al bashir raddun. Wis mbu panjenengan ngaji, mbu panjenengan salat, mbu panjenengan poso, mbu panjenengan haji, mbu panjenengan umroh lek ora khalis liwajhillah raddun, ditolak kabeh. Lho. Nah, niki penting. Oh, langsung to niki anune. Manganti keten. Lha niki lho. Niki sing garis besare sing panjenengan kudu teliti niki bener. Wa masi wal khalisi. Lek sampean kaya aku ngene iki lho apa ya dikongkon mangan. Enggon ini. Wa masi wal khalisi liwajillah. Segala sesuatu yang tidak ikhlas untuk Allah. Minal ilmi wal amal, baik sampeyan ngaji, sampeyan ngamal. Wopo ae wis. Ngamali mbo poso. Ora napa kowe poso? Ben dogeng iso ngilang gak iso balik ngene. Lha iku gak wajilah. Maca selawat sembarangan wis. Wal amal oleh terus indan naqidil basir iku raddun, ditolak, yakni la yaqbalu minal ulumi wal amali, untuk la yaqbalu minal ulumi wal amali indallah illa ma syabahal ikhlas fa husnul yakin. Artinya segala ilmu, segala amal di hadapan Allah tidak akan pernah diterima kecuali ikhlas dan husnul yakin. Siji. Nomor loro sing perlu dicatat, wasuluku tariqil akhirati utawi ngambah dalan akhirat makus kasratil ghawaili sertane akeh rintangan, hal-hal yang merusakkan. Min ghairi dalilin saking tanpa dasar dalil kang yaiku ilmu manfaat. Wala rafiqin lan tanpa kanca rupa amal soleh. Iku mutibun mayahaken. Mayahaken iku ngeselaken wa mukidun lah yo. Istilah bahasa saiki tuwas ya. Tuwas kesel ngoten lho, tuwas kesel. Niki nomor loro sing panjenengan tolak, panjenengan jelasaken. Di menempuh jalan akhirat, panjenengan kepingin oleh akhirat. Tapi banyak beberapa penyakit-penyakit. Ada penyakit hasud, ada penyakit tomak, penyakit riya. Tanpa ditunjukkan oleh ilmu manfaat, tanpa didasari dengan amal soleh, tuwas kesel niku mulai cara basane. Terjemahane mutibun kan tuwas kesel, ora enek apa-apane. Masyaallah. Lah, siapa dalilnya? Fa'adillatud thariq mongko utahe pira-pira wong kang nuduhaken dalan iku humul ulama, pira-pira ulama alladzina rupane wong akeh kum kang utawi ulama iku warasatul anbiya, yang bisa menunjukkan jalan menuju keselamatan, menuju akhirat itu ulama alladzina hum warasatul anbiya. Lho sinten ulama alladzina hum warasatul anbiya? Wasiati al kalam alaih. Mangki badhe dijelasaken kali Imam Ghazali. Ngene iku sing diarani ulama akhirat, bukan ulama dunia. Niku mangke akan dijelaskan sedidik dalam bab ilmu. Niki kula mboten disi kersa. Tapi yang jelas ukurane ulama teng riku innama yakhsyallaha min ibadihil ulama, wong sing wedi karo pangeran, wong sing mengedepankan urusan akhirat, wong sing berpaling dari dunia, wong sing arep nang akhirat, minimal
murid. Iradah niku sinten murid? Murid niku biasa kita ngaji-ngaji niku muridun wong kang arep teko nang pangeran, wong kang karep nang pangeran. Nggih niku ifradul haq bitolab wal i'rad amma siwa. Murid orang-orang yang memang hatinya kenceng, yang saya cari, yang saya pedulikan, yang saya lakukan hanya Allah Ta'ala. Selainnya Allah kepes-kepes. Ikrad itu kan kepes-kepes temanane. Kepes-kepes. Walaupun ngaji kok dorongane kok dunya no. Nah, walaupun apa itu jenenge wis ketoke ngaji, ketoke ibadah, lek dorongane dunya no. Nah niki ulama akhirat. Lah untuk golek sing kaya ngeten niki wangel niku seperti wong sing paling teliti, apakah saya lakukan ini dorongan nafsu apa dorongan siri apa dorongan agama, dorongannya Allah. Niku kula contohaken gampangan seperti Imam Ghazali, seperti Sidina Ali ketika akan membunuh orang kafir karena li'i'lai kalimatillah, sebab dia akan membunuh kepada Sidina Ali. Tapi tiba-tiba oleh orang tersebut setelah ditanya oleh Imam Ghazali, man manaka? Ya fulan, siapa yang membela engkau? Sidina Ali didoni. Akhirnya beliau enggak jadi membunuh. Ditanya, kenapa kamu enggak jadi membunuh? Kalau saya tadi ingin membunuh kamu karena lillahi kalimatillah, sebab kamu telah merangi saya. Tapi setelahnya kamu meludahi saya marah. Kalau saya membunuh kamu karena marah, neraka. Demikian. Walaupun di situ jelas-jelas dorongannya karena perang, tapi setelahnya ditumpai karo nafsu lek mateni iki ternyata karena marah, beliau ngerti kaya ngoten niku. Ora sakniki karena marah akhirnya dicarikan dukungan agama niku beda gitu lho. Dadi lek Sidina Ali niku orang-orang yang marah, orang-orang yang memperjuangkan agama ditumpai dengan marah begitu saja ditinggalkan. Kalau sekarang orang-orang yang marah, bagaimana kemarahan ini bisa tercapai? Golek dukungan agama, golek dalil gitu nih. Mulane akhirnya wani piro ngoten niku masyaallah. Niku realitas sakniki niku. Politik, kalau orang dulu niku ketika agama terus dipengaruhi dengan unsur politik, paham, langsung ditinggalkan. Kalau sekarang untuk mencapai politik biar hasil ya dibungkus agama niku beda. Tapi ini pun maklum kalau zaman Sayyidina, pada zaman Imam Ghazali seperti itu, sekarang bagaimana? Wis ngoten tok punan. Wong afdhalul qurun qarni, summa mayali wa hakaza. Api-api kurun yo golonganku, nggih niku tabi'an Kanjeng Nabi. Terus summa mayali berarti sahabat, summa mayali tabi'in. Terus setelah niku tambah jelek, tambah jelek, ya. Tambah saiki tambah remek ngoten wae. Nah, niku mestine, Bun. Warasatul anbiya waqat syahuro lan teman-teman kosong. Nah niki lho, iki Imam Ghazali itu. Pada zaman Imam Ghazali niku tahun 450. Loh, niku ndawuhaken waqat syahuro. Wis teman-teman kosong. Antum saking ulama alladzina hum warasatul anbiya opo azaman. Ya jajal ini le. Zaman Imam Ghazali mohon beliau mengatakan ulama sing warasatul anbiya sakniki wis zong. Wis gak enek. Terus sakniki dos pundi kan ngoten tok punan panjenengan bayangno dhewe. Ya akhirnya nggih ngeten niki pun kucing-kucing di raupi ya wong sampai mboten percaya wong Suriah mawon Suriah PB ya wong sing kucing sing kaya ngeten iki dianu ngoten iki punan saking gak eneke punan golek ulama niku ngoten lho. Pengurus-pengurus NU lebihan wah ampuh-ampuh sakniki wis.
Lho mergo apa? Nggih pun khola ini waqad syagoro anhum az zaman. Kenapa bimautihi mergo pun padha sedo dan ora enek gantine. Walam yabqa illal mutarasimun. Lah niki walam yabqa lan ora ana belas illal mutarasimun. Ora tetep sapa illal mutarasimun angin wong kang nyerupani tok. Formale tok ngene niku kiai pengurus Suriah Nahdlatul Ulama ranting, pengurus Suriah Nahdlatul Ulama MWC, pengurus Nahdlatul Ulama cabang, pengurus Suriah. Weh niki namung lam yabqa illal mutarasimun, formalnya kiai formal. Niku zaman Imam Ghazali. Saniki yo lebih punan. Kadang-kadang kiai ini sing ngangkat ya wartawan ngoten mawon. Kadang-kadang ya ada undangan minta kiai 70 terus gak enek di kono sing enek ya tukang sapu, ya tukang rejek-rejek, tukang kora-kora, terus padakan konsumsi, ya sikatut no kabeh ae. Mergo kurangan kiai, ngoten lho. Niku kiai melok wartawan. Wa qad istahwadha. Kenapa kok gak enek? Ngene lho. Padha mati. Nah, sing enek gur mutarasimun. Kiai-kiai formal. Kiai-kiai formal iku paham to nggih. Dadi asline niku jaleme duduk kiai, cuma diformalkan jadi kiai ya mergo penerus pesantren gitu ya. Nek bapake wis gak enek sing enek iku akhire ya dikiyaekno. Niku jenenge kiai mutarasimun atau karena oke duite bisa ngelobi para ranting-ranting, ngelobiane akhirnya bisa menang jadi Rais Suriah. Lah kan. Terus akhirnya diceluk kiai niku jenenge kiai mutarasimun, kiai formal ngene lho ya. Masyaallah. Wa qad istahwadha lan teman-teman menguasai ala aksarihim ing atase akeh ulama. Apa sing nguasai asyaitanu sapa apa terserah wis. Apa asyaitanu setan. Jadi ternyata kiai-kiai sudah waktu dulu zaman Sayyidina Ali telah dikuasai oleh setan-setan, baik setan manusia dan setan jin. Nek Kanjeng Nabi nggih digudha tapi ora dikuasai. Ngoten. Krana didhawuhaken bahwa Nabi niku mboten lepas sangka sayatinal insi wal jinni. Inna ja'alna syayatinal wa ja'alna likulli nabiyyin adu wasyayatinal insi wal jinni. Setiap nabi ono setani. Setan apa ya? Setan jin dan setan menungso. Wis was taghwakum lan blesataken niku menclekaken niku nggih apa ya? Ya menclekno nyasaraken ngoten mawon. Nyasaraken ing niku wau para ulama apa setan. Apa atuhyan melewati wates. Atau tambah-tambahi maksiat. Mergo para kiai-kiai bisa keseng maksiat. Lho kenapa? Lah masalah iku HP-ne padha Android akhire ya malih ana gambar-gambar macam-macam ya. Iku kiai niku punan. Ya repot nek biar kan ya ora iso lah saniki HP-ne Android begitu buka wis ana wong gak karu-karuan yo niki lho. Niki wastaghwahum atuyan. Akhirnya apa? Niki dawuh Imam Ghazali lho, kula mboten ngelok-ngelokno kiai sakniki mboten. Wa asbaqalan dadi sapa kullu wahidin saben-saben wong siji kang tetep saking ulama bi ajili hadhihi kelawan bagian kang gigi. Bagian gigi niku golek sing cash, niku dunya iku masyhufan tergila-gila. Masyhuf niku sekonyong-konyong, cinta sekonyong-konyong. Wis syaghof. Jadi kenapa? Karena masing-masing kiai-kiai niku sudah tergila-gila dengan
ajili khati bagian sing kes golek dunya. Kadang-kadang nuwun sewu nggih. Ati wong sing ngalim, sing potensi niku lek ora di dunya ya ora pati direken kok. Nggih ora pati direken kok saestu niku. Wis ora pati anu le. Lha masih kiai barang niku mau golek mantu kadang-kadang ya ora gur sing pinter tok ya ndelok dunyane barang warene. Lho niki lho niki kenapa? Wa asbaha kullu wahidin. Lha kullu wahidin niki diarani kuliah berarti yo kabeh punan wis merata mashghufan bi ajili hadhihi tergila-gila atau terpesona kembangan mashghufan terpesona dengan hadzun sing ajil. Hadzun sing ajil niku bagian yang kes. Akhirnya apa? Fasara moko dadi sapa kullu wahid iku yaro ningali sapa kullu wahid al ma'rufa ing perkara kang bagus mungkaron karena tidak menguntungkan dianggap mungkar. Kowe ora duwe jasa, kowe ora duwe titel ya niku mungkar. Wal mungkaro lan delok ing perkara mungkar ma'rufan. Nah, iki lho titele akeh sane. Niki ma'ruf. Nah iki ngene. Wah iku sing apik ya sing iku. Dan kata dolla sehingga dadi apa ilmu din ilmu agama karena sing digundur lihat adalah titel terus akhirnya apa ilmu agama ilmu yang menunjukkan akhirat iku mundarisan dolla iku mundarisan dadi kabuset dadi lebur akhirnya ilmu agama niku lebur jan sakniki saged nyoto pondok sing salaf sing ngurusi agama tok gak dibarengi dengan formal ijazah formal sepen ora enek sing anu nggih pun sepen lho kenapa ngene iki pun dawuh Imam Ghazali niki wau karena apa barang yang mungkar dianggap ma'ruf barang yang ma'ruf dianggap mungkar sehingga agama mundarisan ilmu agama pun hilang tapi lek ono ijazah lan wah terus niku anune. Padahal kadang-kadang ya lek kita lihat wong sing duweni titel sampai kemritik ya malah dadi pengangguran. Nah nggih. Nah kula ngeten iki ora SD mon mboten sekolah. MI mawon sekolah yo tok dleng. Wong kula tingali jasa kula sing lebih saka 6 yo ora enek. Niku asli MI ngoten niku tenan. Dadi ora duwe jasa belas kula. Tapi yo ora iso dadi ro SPPN. Oh ya iso. Lho nggih. Tapi sing duwe titel duwe profesor doktor yo urung mesti ngoten. Wong ternyata nggih rewang kula niku sak anu kalau nggih profesor doktor. Jagongan kan nggih mboten anu nggih mboten kawon mboten ya cuma ora duwe titel malah napa niku namine KTP-ne pekerjaan ya pekebun. Tukang kebun niku. Ora perlu niki lho anune. Wa manarul huda lan utawi tengere pituduh fi aktoril akdi anjenal hudan iku kal ilmi yuhdada bi ilmu yang digunakan untuk petunjuk fi aktoril ardi ing dalem napa pejajani bumi iku muntomisan merduk cahayani. Dadi sakniki ilmu-ilmu agama niku pun merduk cahayani. Kenapa? Waqad khayyalu lan padha nyekrak-nyekrakaken. Jadi memberikan apa itu namanya khayalan, memprovokasi sapa ulama ilal khalqi maring makhluk. Kenapa? Karena sudah kadung santer disampaikan kepada makhluk. Niku diarani promosi apa provokasi terserah niku. Karena podo promosi karo provokasi niku tinggal isine tok. Memprovokasi atau telah mempromosikan, mengkhayalkan, menanamkan kepercayaan kepada makhluk ila an la ilma.
ila an temen sedune maring temen an la ilma temen sedune ora ana ilmu iku maujud ila fatha hukumatin angin fatwai pemerintah. Ini. Jadi karena oleh ulama-ulama sudah diracuni, makhluk-makhluk sudah diracuni pemahaman, ilmu sing paling, ilmu sing hakikat itu adalah fatwane hukumah, ilmu yang urusannya karo pemerintahan siji. Kenapa? Tastainu kang amri tulung sira bi kelan ma al qadha ing ngukumi ala fasil hisam, ala fasil hisam ing ngatasi mutusaken gegeran, mutusaken napa jenenge persengketaan inda taharusil tohom ing dalem mari kalane gegerane gelute pira-pira wong asor atau wong bodoh. Karena kalau kamu ngerti tentang ilmu hukum-hukum pemerintah ini akan bisa mendapatkan, akan bisa memberikan keputusan-keputusan ketika ada orang-orang bodoh gegeran tanah, wah ini kamu akan kaya. Gegeran gedung, gegeran opo, kamu akan kaya oleh ilmu iku. Lah kowe ngaji bidaya, ngaji opo le opo ngono ya. Ngaji ki oleh opo, tapi le ilmu hukum kaya ngoten niku. Wah niki lek ana wong geger semakin dapat duit ngoten lho nune. Siji niku sing dianu. Au jadalin utawa ilmu niki atape salah ila anla ilma illa fatwa hukumatin au jadalun utawa ilmu jadal. Ilmu jadal niku ilmu debat. Ya dadi pembela, dadi pengacara. Jadal ya tadarru kang bisa kang yang nglakoni yang kelambinan kering yang nglakoni bi kelawan jadal sapa talibul mubahah wong golek pamer, golek kebanggaan ilal ghulabati maring menangaken musuh wal ifhamilan menengaken. Lek mang menangaken iki menengaken iku cep ngene balane ngalah lho ya. Membungkam bahasane. Wal ifhamilan membungkam, menengaken iku membungkam. Nomor loro jadi sing digoyahkan, sing diprovokasikan, yang ditanamkan kepada masyarakat, ilmu yang harus digoleki yaitu siji ilmu sing hubungane karo fatwane para hukumah pemerintah. Nomor loro ilmu debat. Yang dimana ilmu debat ini kita bisa mengalahkan para kiai-kiai, bisa mengalahkan wong pinter-pinter. Lah niki kan positif niku mungkin. Nomor telu au sajaun. Ilmu sajai. Ilmu sajak niku lagon-lagon atau berbicara yang antik. Misalnya akhirnya i ngoleh o. Pokok yang penting yang memikat orang yang diomongi. Kasarane tukang mubalek, betul lho ilmu mubalek. Au sajaun niku. Kalau au sajaun to kalam sajak muzakhrafun kang den hias-hiasi. Kenapa kok belajar sajak pantun lan sak penunggalane sing dihias-hiasi? Ya tawassalu bihi alwaidu. Ya tawassalu kang gawe sarana bi kelawan sajak sapa alwaidu wong kang mituturi ya ilmu mubalek ilastidraji awami ngatasi mbujuk wong awam. Niki nomor telu. Lho, jadi niki zaman Imam Ghazali bukan zaman sekarang. Kalau sekarang lebih maneh. Zaman Imam Ghazali niku ilmu-ilmu agama menjadi hancur, ilmu agama menjadi hilang. Kenapa? Karena yang ditanamkan oleh para ulama-ulama, para kiai-kiai hanya 3 ilmu niki. Siji kowe belajar tentang ilmu fatwane para hukumah pemerintahan. Nanti kamu akan bisa mendapatkan keuntungan ketika ada orang-orang bodoh gegeran harus niku. Nomor loro belajar ilmu jidal, debat, sehingga orang-orang lain akan kalah, sehingga kamu akan menjadi konsultan begini. Ketiga belajar ilmu sastra, pembicaraan, cara menyampaikan, atau istilahnya niku yes ilmu dadi mubalek ngoten mawon lah. Dadi mubalek
sing kata-katanya bisa memikat kepada masyarakat. Ini kepada masyarakat. Niku lah ini ilastidrajil awam, untuk memikat, membujuk kepada orang awam. Wah hebat kiai ini, wah lucu kiai ini, wah seweneng kiai ini. Niki sing digelung-gelungkan pada ulama-ulama biyen. Kenapa? Kula mboten ngritik lho nggih. Niki alhamdulillah. Kok dirani ngelok-ngelokno ngene iki. Niki kula maca niki. Lah niku lek panjenengan gak trimo ya terangno dhewe niku mboten mau dateng. Gitu. Jadi kena kabeh kan lho. Nggih. Kenapa idlam yaro krana ora padha nekotaken sapa ulama. Ma ing perkara siwah di salah sati kang sakliyane telu iku. Gak pernah menganggap selain tiga ini musayyidatan ingkang iso ngoleh, iso keburu niku lho. Mendapatkan lil harami maring haram, memburu haram. Sing kena gawe golek barang haram ngene iku wau. Resine gak kena mulane sing di peranu sing digoleki atu nggih niku mang ilmu sing urusane karo undang-undang. Terus ilmu berdebat, mujadalah, terus karo ilmu sastra yang bisa digunakan untuk memikat dalam waktu mauidhah ngene kan iki. Kan yo seweneng to cara yarune kae. Seneng neng hebat-hebat sebenarnya. Wis mbuh kowe kula nyontokaken niki bahaya. Nggih, mari niki kula mboten kula nyontokaken nggih. Sing penting teng mriki niku diaturaken ngoten, nggih niku ilmu sajak, ilmu sastra-sastra bahasa-bahasa yang bisa dijadikan sarana untuk memberi mauidhah dalam rangka membujuk wong awam. Niki. Niki lek saestu kula contohaken tik niki pun dosa punan. Karena wah iku wali kene-kene lah nih. Makanya mboten kula contohaken sampean pikir dhewe. Lu kenapa yang ditanamkan di dalam hati mereka kok itu? Idlam yarau siwa hati salasah musayyidatan lil haram, yang digunakan untuk menjaring perkara haram ya telu iku tok. Nah, lek ora sekhalal tok gak cukup. Sing akeh niku sing haram. Musayyidatan lil haram, terus wasabakatan lan dadi jaring lil khitam mari ngumpulaken bondo. Lho sing iso gawe golek dhuwit ngene iku Pak, telu niku. Mubalek sing lucu. Terus napa namine kita bisa diskusi yang bisa menguasai. Nomor loro apal undang-undang. Dadi pemerintahan, dadi hakim. Nah, niku telu niku sing iso sabakatan lil khitam, jaringe golek duit. Niki zaman Imam Ghazali lho. Lah kaya ngeten iki lah ya. Mubalek barang niku nggih. Panas dawuh kaya ngeten lho. Mulane ketika imam kita pikir akan dibakar niku nggih. Ono wajari. Masya Allah. Lah, lek ilmu akhirat terus pundi? Wa amma ilmu tariqil akhirati anapun ilmu dalane akhirat wa malan perkara daraja kang ngambah alai ngatasi masapa as-salafus saleh mimma sing perkara samau kang ngarani ing masapa Allah fi kitabi ing dalam kitabe Gusti Allah ngarani fiqhan ing fikih karena la'allahum yatafakkahun wa hikmatan lan ing hikmah wa ilman lan ilmu wa diyaan lan ing padang wa nuron lan cahaya wa hidayatan lan hidayah wa rusdan lan petunjuk iku faqad asbaha. Ini sedangkan ilmu-ilmu yang ditempuh oleh ulama-ulama salaf yang didawuhkan oleh Allah sebagai fiqhan hikmatan ilman diyaan nuron hidayah qad asbaha, teman-teman dadi apa ilmu akhirah, ilmu tariqil akhirah dadi mimbainil khalqi saking antarane makhluk iku matwiyan den lempit.
Wis kitab Ihyae wis dadi apa ku jenenge badangen ora tau dibuka. Bidayah wis nganti badangen ora tau dibuka, sing dibuka ya guru ilmu-ilmu sing kaya ngoten iki kotok. Perkembangan-perkembangan di dalam Google supaya kita bisa hujah. Wasara lan dadi apa sih ilmu thariqil akhirah iku iku nasiyan. Nasiyan niku ya ora dadi sego niku ora. Ditinggalno mansian kang den lalekaken wis masyaallah wala makana ing dalam mari kalane ana apa hadza iki perkara kang den tuturaken nggih niku afat-afat nika mangku silman cacat fidini ing dalam agama khayalu niku lho bahwa penanaman karakter dilakukan oleh para ulama-ulama tentang hal-hal yang seperti itu adalah silman. Silman itu adalah cacat di dalam agama. Muliman tidak hanya cacat di dalam agama, muliman kang aymu qoriban dakhilan. Muliman wa khotoban, muliman tur kang meteng-metengi wa khotban lan perkara kang agung. Mudalhiman kang banget petengi. Ai muliman kasifan banget petengi Ra'aitu ningali sapa ingsun ketika saya melihat perbuatan ulama-ulama sing kaya ngoten iki perkara yang agung, perkara yang luar biasa dan sudah membahayakan, maka ini ra'aitu ningali sapa ingsun al istighola ing sibuk bitakhriri hadzal kitabi kelawan jelasaken mertelaaken iki kitab Ihya ra'aitu hatman ing perkara kang wajib muhimman kang penting. Kenapa? Ihyaan krana nutupi li ulumiddini maring ilmu agama wa kasfan lan bukaan manahijil imati saking pira-pira manhaji ulama al mutaqaddimin wa aidon lan wa idokan lan mertelaaken limana hil ulama'i maring pira-pira katoke limana il ulum maring katoke ilmu annafiati kang manfaat indan nabiyin wasalaf wasolih asalaf sholihin. Lek wonten monggo tapi sediluk didik wonten mboten? Nggih. Nggih. Setan niku baut, satonan niku kang ngedoaken. Sapa sing ngedoaken sing nangge pangeran niku setan. Dadi menungso bahkan nuwun sewu. Cobahan pun kalau menjauhkan kita dari Allah iku setan. Niku sayatinal insi wal jinni. Ngalang-alangi niku. Innahum la yasudunahum anisabil niku diantarane. Kita ndelok setan lugotan, satona. Niku mangke akan dijelaskan kali Imam Ghazali wonten Ihya'i juz 3. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li amin. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdirana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayiat wa tarfa'ulana biha indaka darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa ba'dal mamat.
Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana faghfadhu wa la tansana wardudu ila inna inda hajatina. Allahumma nastaudi'uka ma 'allamtana faghfadhu wa la tansana wardudu ila inna inda hajatina. Allahumma nastaudi'uka ma 'allamtana faghfadhu wa la tansana wardudu ila inna inda hajatina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah wa hab lana innaka antal wahhab. Rabbana innaka jamu'un nas lam narifa fina Allah la yukhul mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa sahbihi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mohon maaf atas segala kekurangan, terima kasih atas segala perhatian lan nyuwun donga restu kalian panjenengan. Niki insyaallah antara jam 7 dan setengah 8 badhe berangkat ten Kalimantan. Teman-teman, terima kasih telah menonton video ini. Semoga bermanfaat bagi kita semuanya. Amin amin ya rabbal alamin. Ini kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.